Kinupita kangku kila aranira krate grinding aliling mulang aling-aliling miling tomaliling ya bapak calurutan geni rangu pati balangan dasar cukat rikat torya cekat ceket gladek bilang tembang neng pipinya lanang karo wadon cucuk abang abang branang mano podang ngelayang layang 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 nglayang neng dhuwur pang ya bapak bulu kuning sleret ireng toreman tesi Mbak Rini mano emprit prit prit ya pating sruwit wit ya calurutan geni rangu pati pangan biuk padha biuk biuk padha biuk biuk padha biuk ambyukan ning pasaran nuju pari raya nuju pari raya deliane neng pojokan konangan bapak tani mingat mingut mingat mingut hamba sangut natani parine kasru ngatur pirsa kagem tamu saking Bang Gunadaya kasuwun foto pangeston ya sindami midhangetaken suwantenipun wong ayu Rini saking kalebet wongkon tlatah Karanganyar asli kula Wonogiri Mas oh hijrah dateng Karanganyar Nduk nggih jinggat teng Karanganyar sebabnya napa teng Karanganyar lho nggih ngetutne bojo kok ya Oh, iya. ngetutne bojone wong lek ya nututuki wong iya iya nggih Bu sumuk nggih Bu tak kira kula nek nggih bingung. sami niki teles kabeh lho Bu jero-jero sak mili-mili ngampet kula Bu Terus nganti kaya sop ora apa-apa Mas ya terus ke Mbak manuk betet diet pating cruwet diet rerat lole lole lang merapat turut kampar gerobak sepirang-pirang
iki seneng aku Mbak Rini. Pripun? Senengane yoga, sinden yoga, penyanyi. Apa Mas? Mulih genjrit. Kok mulih genjrit? Anggere berbayaran tuh majangan mulih wis tanpa pamit. Ya. Manuk braga nggonmu ngladak delak-delak Hayong Cocok mepet tenggo anjejerane ngabareta hamaliri hamalera nututi tandang pangane Mas Laras campur sari lho Mas. Rame wayang drama bermuladung ngisap silame megawan alo-alo layune kesandang-sandang todeng ngerangi dhewe ujan jroning kupon akeh piye naraku kontrang kanting wong dene wis sasat pakan mung kari wadahe akeh kang kebandang kupone katon koplang jebulane sakabehe mele sarwa ngalo engkang dudu mestine amburu jeng kelangan deleng preteng tromeng bebrayan urip engkang prasaja preteng tromeng bebrayan urip engkang prasaja Ya Mas ya. Dadang lincah dodange servit kae warung pojok awetan tikung jadah tempe sapat atur isih kalang manis asame wong kuwi sumanding wong ayu Kene diajeng. monggo Kang Mas Ayo kene bali kene lan. Monggo, Kene monggo, disin Kang nyanyi nyanyi. monggo lho Kang Mas katuran pinaran ya monggo lho Kang Mas Iya nyanyi ya. Loh. Hahaha.